Halo pagi, wong tuwa, wong tuwa, wong tuwa. Wong tuwa ki nek lagek waras awake penak nguyang-guyu isih iso ngopo-ngopo. Kuwi pirang-pirang dina wingi iki lara flu zaman saiki kuwi lho jenenge apa flu super apa mergo piye ora mudeng aku. Ning sing genah awak lungkrah apa-apa wegah. Lah piye coba? Wis awake anggere nandangi ngerti-ngerti ndredeg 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 ndredeg. Aduh. Piye wis bar kuwi wis meneh turon meneh. Wis turun. Aku ngantek le makan ya wis sak kecekele wong apa-apa ki ya nandangi dhewe. Wis nggodhog wedang ya wis mung cukup sak cangkir wis ceklek mung nganggo panci. Kae sing sok nggo gawe ndumi kae. Wis bar kuwi ya wis yuk meneh apa gawe apa wis untung sedia roti tawar ya wis kuwi sing dimplok sing penting aku tak leren karo ngombe obat ngono wis. Ki awakku wis penak saiki aku wis arep mulai kerja meneh mau esuk-esuk aku wis ngosek kloset kuwi sale ben dina kanggo nek radi nganu apa resiki ya piye mukaku iki ya ngono wis tak klinsing saiki iki klinsing nganggo sing paling murah wis tak duduhke wis do ngerti nek kok ngene iki murah wis tak ngresiki rai dhisik mau ngresiki kamar mandi saiki ngresiki soalnya awake rada penak rada penak ya wis kan seger engko gek temandang meneh. Wah, aku ya mbayangke rada wedi nek tuwa iki sesuk iki kepiye ngono lho nek ra ana kancane. Jare anakku ning panti jompo. Aduh, aku aja nganti wis mending aku wis tak sare nganu sing penak wae timbangane ning panti jompo. Wis aku emoh aku. Urung siap aku nek sing jenenge nang panti jompo sak penak-penake. Penake nang omahe dhewe. Wis paling penak nang omahe dhewe. Arep ngopo-ngopo arep turu arep jam pira-pira tangi ra ono sing nyeneni. Nek jaman biyen isih kuat ya ngopo-ngopo isih iso nglayani. Nek saiki wis tuwa, wis tak nikmati dhewe wae ra apa-apa. Wis le, ra apa-apa le. Dongake mbokmu sehat terus ya le. Dongake mbokmu sehat terus ya le. Dadi iso ngopo-ngopo. Aku nek wis ra iso apa-apa ya aku tak nderek Gusti wae. Turu sak jeke urip. Terima kasih, thank you for watching.